Ini membahas keutamaannya puasa Ramadan di Mekah. Fadlu Ramadana utawi iki iku bahas keutamaane Ramadan fi Makkah ing dalem Mekah. Keutamaan Ramadan di Mekah. Seneng Ramadan teng Mekah niku seneng. Poso kajeng ndugi ngoten wong-wong pun mengucapkan selamat. Ramadan Karim ngoten. Ketemu teng taksi, teng mobil. Ramadan Karim ngene wae sonten ngoten tiyang sedako niku pisang susu nopo sak kontainer dadi nek sedako niku mboten sak panci yang sak kontainer sak truk nang Ramadan nek teng Madinah niku malah royokan dadi wonten tiyang maringi buka teng Masjid Nabawi sret ditoto wonten plastik sufroe ditoto wonten susu sing kecut susu sing rasa stroberi macam-macam kurma roti semua. Mungkin wonten sing bagian nunggu i. Wonten sing bagian nunggu i. Sing setunggal bagian jemput. Tadi tiang mau bentuk kotak sih langsung dijemput. Royoan. Buka kali kula mawon. Lu, ojo kali kula mawon kalau rawoy antar balik tarik bingung ngapa. Malu ngatain pun. Bon itu arek seret diterakan gini pun. Betul saya tunggu pun dibuka ngeri kimawon. Hari itu, mungkin sing bagian jemput teng taksi malih, jemput malih, sampai ke royoan itu. Dah nian, teng Indonesia ngoten ni. Nego teng Medina ngoten, teng Mekah ni ngoten. Nek teng Mekah ni, gua biasa ulama-ulama Mekah ni gua buka teng bab fatah. Bab fatah ni gua, ya. Nek ngeriki Ka'bah, ngeriki Ka'bah, niki Hajar Aswad. Niki makom Ibrahim melaku ngriku terus. Arang ngriku. Niku naik tangga terus mudik ngriku. Niku ulama-ulama pinarak teng ngriku. Jaman riyen, jaman Sayyid Muhammad, Sayyid Abbas, Sayyid Muhammad niku teng ngriku. Wiritan mulai mari asar sing magrib nyawang Ka'bah ndonga-ndonga wae. Dadi kanca-kanca niku nek Ramadan niku umroh ping kali. Umroh ping pinten? Ping kali. Umroh pertama niku mantun sahur. Sahure jam kali, mantun sahur kan sik warek, ngombene akeh. Kalau beto toyo. Berangkat teng Masjidil Haram teng Tanim, bareng teng Masjidil Haram tawaf, sa'i, ngenteni subuh. Mantun subuh, salat subuh ngaji. Mantun ngaji mantuk tilem. Merdeka. Ya. Tilem mungkin tangi-tangi dhuhur, jamaah dhuhur atus male pakaian ihram male. Menuju Masjidil Haram teng Tanim niat malih. Jam 2 siang niku panas-panas di Mekah umroh malih. Tawaf sa'i tetuk Masjidil Haram asar. Terus tawaf sa'i marungaten jam sekitar jam 5, setengah 5 pun mantun. Tahallul selesai, terus nderek tengok-tengok teng iktikaf teng niku wau teng napa? Bab Fatah niku. Pintu Fatah. Lalu panggil ulama-ulama ngriku. Nedoroti iwae sing gantine napa niku sele niku kurma. Mumben isu-isu. Wah. Kangen ngeten niku. Nek tiyang Arab nedo kurma enak. Wis kok sampean mangan sosis ngoten niku enak. Kula niru gak iso. Enak kok mangan jenang niku. Telop-telop nek ngeri kan. Sobe kae dibuka, dibuka ngoten. Niku mboten kok tiyang mangan sego niku, telop-telop. Masyaallah, seneng. Kapan-kapan kosong. Lah, nopo kok sampai umroh ping kali bahkan wonten sing ping 3 wonten sekawan. Karena wonten dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa umroh di bulan Ramadan, pahalanya sama dengan haji bersama saya. Haji bareng kali Kanjeng Nabi. Siapa yang tidak tertarik haji bareng? Mongkane ini semangat, tawaf saya itu semangat. Waduh, ajarannya wah. Sampai wonten sing overdosis. Nih. Beduk-beduk weteng luwe panas kena kipas Masjidil Haram masih angin. Masuk angin mulai sakit wis. Marah wis. Sampai gak kuat ngelawat aduh mati paling aku iki. Overdosis. Gara-gara ngamalno hadis niku.
wonten sing ngoten. An Abdillah saking Abdullah Ibni Abbas sing kan dadi putra Abbas radhiyallahu anhu. Pengen maknani radhiyallahu anhu ngoten tok mboten napa-napa. Dia maknani sing lengkap nggih mboten napa-napa. Radhiya muka-muka menjauhkan kebenciannya sama Allah Allah. Anuma saking Abdullah lan Abbas. Nah Abbas niku pamane Kanjeng Nabi. Termasuk sing derek masang napa Hajar Aswad niku termasuk sinten? Sayyidina Abbas niku. Sing derek masang Ka'bah waktu Kanjeng Nabi umur 35 tahun. 30 napa 35 niku. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapane wong? Man utawi sapane wong? Barang siapa? Adroka iku nemu sapa man? Adroka iku nemu sapa man utawa menangi sapa man syahrul ramadhan ing wulan ramadhan di Makkah ing dalam Mekah sapa wonge menangi poso ramadhan ing dalam tanah suci Mekah di Makkah ing dalam Mekah fasoma mongko poso sapa man ku ing Ramadan. Fasoma mongko poso sapa man. Ku ing Ramadan. Terus poso bulan Ramadan. Waqoma. Lan jumeneng, jumeneng ibadah nih. Sinten man minhu saking Ramadan waqoma lan jumeneng ibadah sapa man minhu saking Ramadan jumeneng ibadah niku koyo sampean traweh salat tahajud salat tasbih ngoten ma ing perkara saya sarokan jadi gampang apa mak? Artinya apa? Ibadah sekuat tenaga. Ibadah sekuat tenaga. Barang siapa memanfaatkan bulan Ramadan untuk beribadah di bulan Ramadan ini, niki pahalane koyok 1000 bulan Ramadan. Koyok 1000 bulan Ramadan. Jadi menangi Ramadan bisa teng Masjidil Haram, teng Mekah, ya, teng Mekah. Sami kali menangi 100.000 Ramadan. 100.000. Kurang tahun niku, ya 100.000 tahun. Sing teng sing lahir ngriku enak. Tapi nek nglakoni dosa nggih dilipat gandakan. Mengotori tanah suci, wani-wani nggih dosa nang Mekah. Ana wong idu nang embong. Nggih gak masalah idu nang embong. Tengok-tengok nang embong nggih mboten masalah. Wonten tiyang tengok-tengok teng masjid nggih. Ansar ganjaran mboten. Ansar ganjaran. Tapi nek idu nang masjid. Bisa. Wonten tiyang ibadah teng Mekah, palae lipat ganda. Lah nek nglakoni dosa. Isin-isin ngotor-ngotori Mekah. Aduh-aduh, makanya kalau oleh petang tahun itu kepingin mulai wis isin, merasa awak ini gak pantas ini Mekah khawatir ngerusui Mekah jangan-jangan ada perbuatan saya yang gak pantas sing gak sopan di Mekah makanya ketika asal petang tahun wis merasa malu gak pantas suwe-suwe wis mulai ya, kapan-kapan ada duit-duit Muka-muka rezeki ini kata sakit umroh, sakit haji
Kata pamangka nulis nyatet sapa Allah Allah. Kata pamangka nulis sapa Allah Allah. Lau kedue man mi'ata alfi syahri Ramadana eng 100.000 bulan Ramadan. Karena teng Mekah niku ibadah napa mawon ganjarane ping 100.000. Sampeyan salat nggih ngoten. Salat fardu teng Mekah sami kali ganjarane pinten 100.000. Wonten tiyang umroh ngeten lho. Ustaz, nek ibadah teng Mekah niku terusé pahalane dilipat gandakan 100.000. Berarti kula wis sosok ana susu. Berarti kalau di Indonesia harus gak usah sholat gitu. Jadi kalau di Indonesia tetap wajib sholat. Kalau pun umroh di Riki seminggu ya, berarti ibadah aku berarti pada berang tahun lebih ibadah aku. Berarti di Indonesia harus gak ada sholat mali. Ini sesat nih. Kenapa? Penghiasan yang sesat. Ini aku ibadah ngeriko, kanggo ngeriko. Ketika di Indonesia gitu tetap wajib sholat. Selama kita niku menangi sengingi surup, sengingi muncul, sengingi tundukur, menangi azan gitu, tetap wajib sholat. Nek waras, pikire lah, nek pas gendeng gitu, mboten wajib. Nek stres mboten wajib. Nek stres gitu, stres ini turun gendeng. Keren. Ngisi wajib. Fima ing dalam perkara. Siwau kang sakliyane Ramadan. Wa kataba lahu bi kulli yaumin ibtarqan. Wa kataba lan nulis sapa Allah. Lahu kedue man. Dan Allah mencatat bagi orang tersebut sing Ramadan teng Mekah bi kulli yaumin ing dalam saben dina. Setiap harinya diberi pahala seperti memerdekakan budak. Satu. Bikulli yaumin kelawan saben dina idqorokobatin ing merdekakno siji budak. Lah nek siji budak 50 juta. Nggih. Lah nek 30 dina pinten juta? 50. 1.500. 1.500 juta 1,5 M. Jadi Ramadanan sak wulan teng Mekah padha mek sedako pinten 1,5 M nek hargae budak niku 50 juta. Iku hargae tergantung majikan. Nggih, tergantung majikan. Nek budake wayu nggih. Very very beautiful ya larang. Tanek budak ikusi kabeh paling selalu juta ya Allah. Tanek budak ikurung gerges-gergesen loro-loron paling 10-10 juta ditok budak. Lanek budak ireng kriting kuat. Waduh nggih saged 75. Berkan. Budak wakas kuat. Nggih saged larang. Wa kullu wa kulli yaumin wa bi kulli yaumin wa kulli yaumin saben-saben dina wa bi kulli yaumin karokobatin wa bi kulli lailatin lan kelawan saben-saben wengi id karokobatin ing merdekakno budak siji. Dadi awan budak siji, bengi budak siji. Berarti budak loro padha ampek 100 100 juta sedina sewengi 100 juta ping 30 berarti 3M sama dengan sedekah pinten 3M miliar. Makanya kadang nek jaman riyen wonten tiyang umroh selama Ramadan sampai Idul Fitri niku 40 juta riyen jaman iki. Nek sakniki duka pinten wa kun li yaumin lan kelawan saben dina himlani farasin ya yeah. Himlani farasin
rong muatan kuda. Fisabilillah ing dalam berjuang ing dalam dalane Allah. Koyok-koyok piambake beto dua muatan kuda sak bekal-bekale, sak pedange, sak sembarange kanggo jihad fisabilillah. Wis 3 miliar ditambah jaran siji, jaran regane jaran piye? Ningali nek jaran balap ya. Arang kuda pacu nih, kuda perang, bareng bekal, bareng pedang. Wa fi kulli yaminan ing dalam saben dina hasanatan ing kebagusan siji. Wa fi kulli lailatan ing dalam saben dalu hasanatan ing kebagusan siji. Mangane kumata tiang-tiang suge sing kepingin umroh di bulan Ramadan. Wonten sing umroh nggih, umroh bulan Ramadan, hotel niku hotel pas kenceng jame hotel Zamzam. Entak pinten. Sawenge ne pinten juta men semar. Sak keluarga. Bojone dijak, anak-anake dijak. Hotel pas kenceng jame niku. Ya. Zam-zam niku napa? Pulwomen, pulmen dan napa? Pulmen lan napa? Istilahnya hotel Zam-zam sing kuwedhe wonten jam niku. Pas kenceng jam niku. Klek klek ngaten niku. Mungak ngaten niku masih dilaro. Bediting. Kula riyen sering di hotel niku. Masya Allah hasilnya wadem. Rawang rawatake wong ngirane sapa Ibnu Majah, Ibnu Majah. Kadang wonten tiyang desa umroh. Boten nate semerap lawang uto mati sih. Nek gak ana wong liwat nutup, nek ana wong liwat buka. Bareng mlebu hotel. Tolator. Sapa sing bukakno? Mari metu malih. Cilik. Buka balik, buka balik, jadi buka balik. Setelah wong akeh, wong endi buka ana. Tadae wong Indonesia. Gak tahu ro lawang sing oto, otomatis. Itu boleh ini bu. Sing buka no sing endi, kan sing buka. Iku ono jine paling jero. Diarani hotel nang Mekah ono jine kabeh. Padahal niku otomatis ndamel sensor. Ngono apa? Sensor. Dadi nek wonten wong liwat, kene sensor niku buka. Iki mboten sing liwat. Mangane dadi wong niku sing pengalaman, ya gak isini-sini. Wonten malih sing buka hotel tok gak iso. Dadi hotel teng Mekah niku ndamel kartu. Kartu ditempel nang ngeten muni. Cit, wonten dinamone. Terus ditarik, klik, buka saged. Lah nek ben mboten-mboten niku utawa kari utawa ilang, oklek-oklek sampe tangane lesu mboten buka. Langsung teng yang nopo resepsionis nopo nopo. Nah, ini gue ngeriku untuk kamar nomor sekian sekian sekian. Mana etiketnya? Ini etiket saya. Minta tengeriku biasanya gayet sih menggunakan dibukaan. Nah, kadang itu jamaah ini buatan kartu nih tamu buka kari nang jeru ditinggal teng masjid. Marung kata mal pun buatan buatan saya. Wadah sih nopo. Macam-macam. Numpak lip nih. macam-macam. Alhamdulillah. Dan itu wonten sing gak wani metu blas. Engko aku mlebune apa? Lewat ngene lho, teng Zam-zam niku badhe munggah teng kamar niku oper teng 3. Niku marang ngoten mlebet oper teng P11, terus teng restoran, teng anu macam-macam terus marang ngoten baru teng kamar. Nek mboten semerap kesasar salah lantai hilang, jadi satu lantai ni kata se-RT gede ni ni. Waktu melepet, plek medal di lift, ni ku lorong itu, wow, kamar-kamar tu ni. Nolong ni kau ni, wow, saya tak sawapi. Kacanya mudun, ni ku baik kesasar mana hilang, golek ini mesti mentas. Ni ku kadang satu hotel, kadang lawangnya papat, golek ini nanti.
Nah niku mangkane apa sing enak nek kali wong-wong kampung-kampung kuwi nek teng hotel lantai 3 ngono. Nggen kajenge umroh nembe ndek teng hotel langsung diparingi kartu hotel niku. Cek mboten ilang. Langsung budal umroh gak kartu hotel wonge ilang wis mbo bengong. Golek itu Masjidil Haram, sikil sampai keriting mboten ketemu. Masjidil Haram gede ning ngono. Golek iku ojok rono wonge nang kene. Kene mlaku rono wonge nang kene. Yo bingung mboten ketemu. Eh senak wis ngoten pasrah nang Gusti Allah. Wonten tiyang mulai teko langsung ilang. Sampai seminggu mboten balik nang hotel blas. Ketemu-ketemu pas kate mul, kelambune ruwet-ruwet kabeh. Welek koyo gelandangan. Wis anu kate kelambi cantik kelambi nasib. Dadi ngeriku teko langsung kesasar ilang mboten lan apa-apa blas moro-moro mule. Nak udu bilai min. Makanya nek teng Indonesia ditoto niate nopo. Tobat dhisik. Kuwata keanehan-keanehan. Nek tiyang apik digampangno kali Allah. Wonten tiyang nate umroh niku kula bimbing niku sikile kantin setunggal. Niki pedot setunggal. Kesetrum. Diamputasi. Niki ndamel sikil plastik. Sikil plastik. Lha niku piambake umroh kula tanggleti. Pak masih kuat, Pak. Insyaallah Ustaz masih kuat. Nak melaku terus kan sakit melintas, sikile licet. Akhirnya pas ansal pinten puteran teng tawafin pun mantun sa'i. Sa'i niku sikile licet tambah melaku pun boten kuat, langsung deprok. Lah kula mboten mungkin ngerawat wong suci ninggalno wong swidak, sak pis kan swidak. Akhirnya kula tole pun boten enten wong. Jadi kula mbimbing wong swidak. Ya wis tak terusne sampai mari, engko nek wis mari tak olehno baru tak golek no tak golei bareng pun tanam pun mantun mantun tak halul kula cak teng hotel santen ayo monggo teng hotel bareng bareng subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sampai tutup hotel cek mboten pegel anak melaku biaya kluno kluno wis pegel lan ambek ngoten kan kayak gerak jalan moro-moro tutup hotel. Marang ngoten kula tetep hotel wong pun tengok-tengok. Tengok-tengok teng kursi-kursi hotel niku. Loh, Pak kok pun mantun? Pun mantun jenengan. Alhamdulillah Ustaz, sudah selesai Ustaz. Loh, kok bisa? Iya Ustaz, saya tadi itu waktu kaki saya sakit enggak kuat jalan, ada orang Arab itu pakai baju putih orangnya tampan Ustaz. Terus saya dipanggilkan tukang kursi roda. Saya disuruh naik. Terus saya ditanya, gak tahu bahasa Arab ya Ustaz, saya gak faham. Pokoknya gini-gini orangnya, berarti kayak gini ini uang, fulus. Tapi ambek umroh mboten sanggup. Plus, di umroh no uang gak ada duit, wis bismillah budal. Yang penting roh Ka'bah. Yang penting ziarah kanjeng. Katanya bayar, kamu gak ada duit. Akhirnya, semerap ngeten-ngeten, dijawab ngeten. Saya tidak punya uang. Lha niku dibayari wonge terus dikengen ngeterakan tawaf sa'i sak ngeterno teng hotel. Duka wong temenan, duka malaikat wallahu a'lam. Niku nggih. Jadi tiyang niku nek apik, terkadang wong apik niku. Wonge gak duwe sikil tapi playune luwe cepet tinimbang sing duwe sikil. Jadi nek cara nalari menungso mestine sing duwe sikil luwe cepet daripada sing gak duwe. Tapi atas pertolongan Allah, atas kebaikan niat, ketulusan niat dipercepat oleh Allah Subhanahu wa taala. Mangane sampean gak usah cilik ati, urusan besok nyambut gawe napa urusan meneh. Sing penting saiki ngaji sing temen, sekolah sing temen. Nek sampean temen insyaallah ditoto kali. Amin Allahumma. Maca min amri shaim wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana fa'na بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقنا وفقي ألنا وقربت لنا في ديننا مع أهل الكتر أنسى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ارتدي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وآخر لا أتي أولا نذا بالخير ونفع كل شهر ربنا أصلح لنا كل شر وآخر ربي رضا منك الهي
Aqdiyana Rabbana kulladhi yuntubla anta iyana rusuman Wafiristir anta akraman sata Rasulatullahi tasal mustafa Man ilal haqqi da'ana wal wafa Bikitabin bilin nasi shifa Alim kiramin syurafa Wa ala sabil masabil gurar Rabbi qini wa man yuhibbuni kada Masyaihi min syari hasidin idha بالحق افتى بيننا وقومنا وأنت خير الفاتحين ربنا يا جميل سنئ يا من كلما جهيم الأمر جل ما جهيم يا غيث المستغيثين ويا مدي الحكم إذا ما تم نفس الأمر علينا سرعة إن هذا الأمر علينا دم واستجب منا دعانا ترى ما يا كريما أنت رب الكرم من إلى الحق دعانا كرما وعلى الآل والصحب أدما لما البرك ومسلم كدما اللهم أهدنا بهداك واجعلنا ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وصلك وحسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سر الفاتحة اهدنا الصراط المستقيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته